Petani ning Kudus Jawa Tengah kepeksa manen parine luwih awal mergo banjir sing ngrendem puluhan hektar. Mergo nek ora ndang dipanen, batang pari arep bosok lan kualitase pari mudun. Petani ning Kudus Jawa Tengah manen parine luwih awal kanggo ngindari kerugian sing luwih akeh. Sejumlah petani jelaske, nek ora ndang dipanen batang parine arep bosok lan gawe kualitase parine mudun. Kanggo manen pari sing kerendem banjir, petani kepaksa nggunakake sampan sing digawe saka wit gedhang kanggo ngangkut pari. Ya, kelihatan nanti kalau airnya surut, padinya robo. Oh, terus busuk ya, Pak ya? Terus busuk, enggak bisa dipanen. Bisa dipanen dini ya, Pak? Ya, panen dini. Biasanya kan 90 hari, 95 hari baru panen ini. Usia berapa ini? Usia 80-an lah. Kalau enggak 10 hari lagi panennya seharusnya kalau enggak berarti. Nanti hasilnya gimana, Pak? Hasilnya agak kurang lah. Para petani mau ngarepke cuaca ndang normal, mergo nek curah udan dhuwur, banjir iso keteter meneh lan ngrendem puluhan hektar sawah. Iwan Mitahudin, Kutane Dewe, Kudus.